Kami timur ratus tak kulon pun tanda tangan saben wulan pun surang-suran kulo tak milih pamit berkejian pun krasa pahit tak Pahit klotak 76 lah mambumu koyo pemean telung dina ora kena panas nok wet. patakmu ya Nela Sukardi ki jan pekok tenan. Weh, sing sabar wet, dan janganlah kita menilai diri kita lebih pintar dari orang lain wet, kuwi ora apik. Lah tapi wonge nemen kok. Sing tenang wet, wis rungokno tembang iki wet men ayem atimu. Tembang sing cocok karo kahanane awake dhewe saiki. Wah jukit wet enak tenan iki. Wonge ru nyanyi tel. Wih, jebule pokok tenan bocah iki. Lho kan kandhani yo. Rondo. Aku suka rondo. Mantap, cocok. Rondo anak limo. Masuk. Ya. Wih, nyanyi kok ora pantes dirungokke cah cilik. Anak limo. Seorang anak yang baru lahir mampu misuhi bapaknya karena bapaknya memiliki wajah yang sangat buruk alias jelek. Loh, bukannya ngono kuwi wajar. Anakku ini sing lagi lahir yo ngono. Anakmu ngono. Lha kuwi beritane beritamu to, Bro. Ancen bener anakmu, Bro. Wajahmu ki encen enak iki piso-pisoan kok. Wis, rasa ngomong ke sing ora-ora. Iki ana berita terbaru bolo. Pokoknya berita terhot, berita terngisin-ngisini pokoknya. Ndang diwaca tak lanjut sih. Seorang anak baru lahir mampu misui. Loh, iki padha no tel. Suara montor mabur. Lho Mas, kuwi apa artine? Kok ana jeneng aku bareng? Lho, kuwi bahasa Inggris cintaku. Nek diterjemahke ngene, Lisa kuwi artine ndok tumo, Will ki akeh, Yuki kamu, Mary ki jenengmu, Mi aku. Berarti artine ndok tumo akeh no ndasmu nulari aku. Oh, pakmu iki.